Nuwun. Sinten? Kula Maestro Mbah Bejo, penggawean dukun. Hobine ya aneh-aneh. Mas sinten lho? kula nuwun. Apa lho nek orang nyomahi? Oh, kowe ta, Cak? Nggih, Mbah. Nang mana? Nggih. Kula nuwun. Yo. Kene. Nggih. Kamu kok ada di jalur gunung dodolan ini? Ini nggak punten. Sepeda saka beri wau itu dolan. Sing tinggal ini dua. Rencana kula niku sanjange wingi sanjange HP niku dicat. Sanjange wingi soten sanjange. Tahu apa HP ini? Nggih, Mbah. HP ini mereka apa? Ini beras. HP ini ku mereka Oppo, Mbak. HP ini ku HP tekan Cina. Gitu, nggih. Oh iya enak HP merek Oppo. Barang terbaru. Oh iya Cina. Gue coba tak kuliahin di sini. Ya, tenang aja ya. Lah. Nggih, Mbah, pripun, Mbah? Wah, lu aja dibae. Nggih, ibu. HP mungkin ora usah kok beli ning ndi. Nggih. Ora, konten iki soalnya ya ketemu. Ya pripun, Mbah, niku, Mbah? Saged ketemu. HP mungkin waktu iki wingi kuwi parane medhun. Nggih. Sing gawa iki kaose warnane ireng. Ora usah kok beli ning ndi kok sesuk ora ketemu. Oke kaos ireng warnane. Lampu iki buat keterang. Misalnya ora tau nganggo baju itu kemarin. Ya, kula dah pripun, Mbah? Wis ora usah iki. Dan ini sesuk awan ora ketemu. Tenang wae. Ngoten mungkin pun jalu ya. Terus sampai esok hari jeng-jeng nggih. Wis ajeng nyambut damel ning kula nyuwun pamit. Oh, ada kan susu menang ngopi-ngopi sih jane. Wong matur nuwun lah wong enjing-enjing sak nyambut damel. Oh iya ya. Iki kula nyuwun pamit. Ya sing ngono kok. Dan ana sesuk awane ya ora ketemu HP. Ora usah semelang. Dan iki rencana kula niku semelang HP 16 tumbat iki gawe Anyar, Mbah. tunggal kula nggih. Demi tumbas HP ical kan di oh ora apa-apa konteni ae arep mulai dalan iki yo iso nyambut gawe iki aku titik iki kok durung gua nang nek karo mulai karo mlaku kok dekekno mungkin jalan kok nang Lah niku atusan pundi, Mas? Wis ora. Kamu kalau ngendi kono kira-kira teko ngendi kono kok mandek kok kene ra. Oh, nggih. Mung niki nggih, Mbak. Ya. Wis penting sabar dinteni sesuk ya. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Ya, ya. Mun wontenipun janggep matur nuwun sedanipun lho jenengan pamit. Oh iya ya. Nggih, jenengan pamit. Nggih, sekarang. Heeh, hati-hati. Nggih, monggo. Ya mulai ora wani. Tapi nek ketemu kok ora.
kan dia ngenteni kono. Kono aku dhewe. Ya ora batur ora lho. Ane kok dhewe tak ngenteni kono nek diundang udah ngono. Lah gelem apa ora? Ora ilmu bablas meneh. Lah ora ketemu. Ketemu tak ngenteni kene ora enak dijalnya di-ati. Jiret. Udah. Kono ya. Kono. Pangeran. Aneh ini barang jalan. Bismillah. Pangeran. Mana ya? Bismillah. Allah Akbar. Oh. Wedi malah. Bismillah. Bismillah. Apa ini? Nunggu demite ya. Mbok kira ngeting duit gampang. Angel, Bro. Hoi. Aja ditinggal aku. Aduh, aku pinter ngapus sih malah. Aku diuteni. Nanti, aku mulai. Aku digeplak duit. Sing geplak aku cowok. Iya, aku kancane malah diuteni. Peronaknya nanti, kabar mulai. Ayo, nak mulai ono. Mulai ono kelihatan. Halo, Toh? Iya. HP ku wis ketemu. Nanti. Jebule ya wis Nano, usah aku entek. Ayo tuh paketan. Ya. Oke. Ketanya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Antani. Paket apa ngar tapi sinyal lu pelek nih, Guys. Nganggo trio sinyalnya masuk. Ini tuh dalam negeri lho, Mas. Sinyalnya pelek sekali. Apa sinyal lunas lu? Ndi lah. Kok nanti lah ya? Keng tugas paketan. Iya, tugas paketan. Oh. Lah mau ingin ketemu. Pon, Mbah. Ketemu. Ana ndi? Juga enten ngisor meja ke ketutupan kaos kaki. Bener kok tandane jenengan. Nek HP-ne parane mudun ya ketutupan kaos ireng wong. Jebur nang sepatu ya tutupan kaos iki ireng. Oh, iya. Ya wis, sok nenek ana perkara kaya ngono ya ora usah suudon ya. Iya. Ya dipikir sing positif wae, sing panjang, sing apik, tinimbangane awakmu dadi ora kepenak karo kanca utawa wong liya ya. Ora usah berprasangka buruk lah. Nah, terus ndek wau dalu kok syaratnya kan nyukakne pinggir dalan, Mbah. Pripun? Lah nggih, nika nggih napa Mbah nika? Wong kae iki ya mung tegesan, gak sebabku nang omah ora ana timbang gedhem terus nang ngisor meja ya. Tak kon nyangkingne awakmu.